suket disemprot kaya ngene jujune kok ora omong. Aduh suket kok iso diobat ora omong sampeyan nek kadung arep panas nyengkek kaya ngene kok. Keringet arep bios-biosan kaya ngene kok malah ngaret angel-angel kok malah suket semprot ora omong sampean iki. Wae semprot iki omong apa dikai plang suket disemprot lah kok karepmu dhewe kowe iki malahan. Malah kurang kerjane to tak tekan Wis wetok. joli iki. Ora Lah joli. penak men ngejol-joli iki. Oh, ora joli titanono kowe kok. Wong nyemprot ning ladang-ladangku dhewe kok njaluk ijoli kok penak men. Wong kok ya aneh men tuh. Iki nemu iki. Iki De ijole De. Omong. Aduh. Rasakno we. Aduh. Uh, waduh, sudah. Oh, lah kok malah tibalang dasku. Bajingan wedok kayak mau. Kok melayu ngeciprit kayak ngono. Oh, wak tenan kayak ngeciprit ngono. Tak oyak tenan kok kayak.